Bismillahirrahmanirrahim. Mulhaqatul haditsil munqati'i utawi iki iku sakehe kang den temukaken hadis munqati'. Jadi beres wis ko ari masalah saktun minal isnad mah. Tinggal atau nun pirawi, cacat ning perawi. Cuman sedurunge kita atene mengaji ta'nun pirawi anak mulhaq iki karo hadis munqati. Karena dasare kabeh-kabeh iku baik mu'allaq, mursal, mudhal karo munqati ya munqati uga hadisnya bareng. Onon kok ya. Nah iki ana hadis sing ditemukaken karo munqati. Jadi dudu tasniah bae mulhaq tasniah ana nih hadis galur mulhaq munqati. Ana roro yaiku al mu'annanu wal mu'annanu hadis mu'annan lan hadis mu'annan. Tamhidun utawi iki iku ngalelemeki artine pendahuluan. Laqad intahat anwa'ul mardudi asittatul lati sababu radhiya saktun minal isnad. Yakti teman-teman wis nerima notog apa sakehe warnane hadis mardud kang nenem kang utawi sebab ditolake artine menenem iku saket minal isnad. Lakin lamma kana al mu'annan wal mu'annan mukhtalafan fihi ma hal huma min naw'il munqati awil muttasili lidha ra'aitu ilhaquha bi anwa'il mardudi bisababi saktin minal isnad. Tetapi tatkalane ana apa hadis mu'annan lan mu'annan iku mukhtalaf fihi ma ana tayya karone mu'annan lan mu'annan iku saking warnane munqati atau mutasil karena mengkono kang den sebut ningali isun ing nemukaken karena hadis mu'annan lan mu'annan ditemukaken kalawan sake warna hadis mardud kalawan sebab saqat minal isnad. Non maksudnya asani ta'riful mu'annan lugatan al mu'annanu ismu maf'ulin min an'ana bi ma'na qala an'an. Utawi ta'rif mu'annan ing dalam logat utawi mu'annan iku maf'ul saking an'ana yu'aninu kelawan makna lafadz qala an'an ngucap ya siwang lafadz an'an. Istilahan qaulur rawi fulanun an fulanin. Ing dalam istilah hadis mu'annan iku adalah ucapan seorang perawi ing lafadz fulanun an fulanin. Oh, nah. Hukum hadis mu'annan. Misalu marwa ibn Majah qol haddatsana Utsman ibn Abi Syaibata haddatsana Muawiyah ibn Hisyamin haddatsana Sufyanu an Usama bin Zaidin an Utsman bin Urwata an Aisyah qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha wa malaikatahu yusholluna ala mayaminis sufuf. Utawi contoh hadis mu'annan iku hadis kang wis ngriwayataken hadis sapa Imam Ibnu Majah. Ngucap ya Imam Ibnu Majah yang lafadz haddatsana Utsman ibn Abi Syaibah haddatsana Muawiyah bin Hisyam haddatsana Sufyan an Usama sifat kono ko ana ane an Usama bin Zaid an Utsman bin Urwah an Urwah ana sing an Utsman bin Urwah an abihi kama an Utsman bin Urwah an Urwah an Aisyah saking Sayyidah Aisyah qalat ngucap ya Sayyidah Aisyah lafadz qala Rasulullah. Wis ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lafadz innallaha satune Allah wa malaikatahu lan saking malaikate Allah yusholluna iku njalukan rahmat kabeh ing atase sakehe mayamin tengene sakehe barisan salat. Hal huwa minal muttasili amil munqati'i ana tayya mu'annan iku termasuk saking hadis muttasil sing nyambung atau sing munqati ora nyambung. Ikhtalafal ulama fihi ala qaulaini wis nerima perebutan sapa ulama ing dalam hadis mu'annan ing antase atinema rong kaul.
aqila innahu munqati'un hatta yatabayyana tissaluhu. Dan ucapakan apa setuhune mu'an iku termasuk hadis munqati malah nyata apa ittisal hadis munqati hadis mu'an. Wa hadzal qaulu ghairu mu'tamadin lan utawi ikilah qaul iku seliyane kang den gegeongi. Wal qaulu sahihul ladzi alaihil amalu wa qaulahul jamaahiru min ashabil hadisi wal fiqhi wal usul innahu muttasilun bi syurutin. Lan utawi qaul kang sahih kang ing atase alladzi ati iku ngamal. Lan wis ngucap ing alladzi qaul sahih sapa saking jumhur saking ashab hadis lan fiqih lan usul. Iku setuhune hadis mu'an iku kang mutasil cuman kelawan sakai syarat. Ittafaqu ala syartaini minha wakhtalafu fi ishtirati ma adahuma. Kang nerima mufakat iya kuwabeh jamahir ing atase rong syarat saking syurut lan nerima ikhtilaf iya kuwabeh ing dalem nerima disyaratake barang kang nyelian ya barang huma ing karone syartain. Beberapa syarat dua disepakati yang lain tidak disepakati. Amma syartanil ladzani tafaqu ala anna la budda minhuma fahuma alla yakunal mu'an'in mudallisan. Anapun utawi syarat loro kang ittifaq ya kabeh ing atas kelawan iku ora kudu ora. Artine ma iku saking karone syartoni. Fahuma iku mangkaya kauna syartoni iku arpenta orana sapa simuan ini iku seorang mudallis diterima dengan syarat pertama simuan ini iki bukan seorang mudallis dudu wong sing tukang nyelimura kena atin sanad isnad hadis. Wa madhabu Muslim al-iktifa bihima lan utai madhab Imam Muslim iku nerima cukup kan syartoni. Nah, Imam Muslim cukup kalau syarat rorok. Pertama, mu'an ini dudu seorang mudallis. Kedua, ayyumkina liqa'u ba'dihim ba'don. Arab yang tak imkan apa nerima tetemu sebagiannya kuabeh atine makon ko sebagiannya wong kabeh ing setengah. Ai liqaul mu'anin biman ana anhu awaski. Tegese tetemune si mu'anin kelawan wong kang atine magawe hadis mu'an ya siman anu saking kelawan wong kang gawe hadis mu'an ya si mu'anin anu saking man ana. Iya. Iya dia, hongane. Jadi Imam Muslim mah cukup hanya imkan liko doang. Orang mesti subut liko. Asal imkan be berarti apa? Ya atine makon ko muasaro sejaman kon ko ya. Iku terus umure ya pasti sejaman dia umure ya. Jadi Imam Muslim memangkan lebih ringan ya dibanding Imam Bukhari. Wa amma syurutul lati ikhtalafu ala istiratiha ziyadatan ala syartaini sabiqaini fa hiya subutul liqa. Lan ana pun teu bisa syarat kang nerima perebutan ya kuabe jamahir. Ing atase nerima disyarataken syurut ziyadatan karena nambahi ing atase rong syarat kang dingin karone. Iku mangkaya syurut sing mukhtalaf alaih iku subutul liqa tetemu kudu ana atine makon ku keterangan penjelasan pembuktian memang si mu'an ini ki kependak sing man ana anhune dudu sekedar imkan doang jere pendapat kian maki wa huwa qaulul Bukhari wa Ibnul Madini wal muhaqqiqin lan hiya subutul liqa iku pendapat Imam Bukhari lan Imam Ibnul Madini lan muhaqqiqin. Jadi lamun hanya imkan doang mah seperti kayak pendapat Imam Muslim durung menurut Imam Bukhari mah ora diterima berarti hadis mu'an'ane.
Malahan kedua mah kitulus suhbah, suwene bebaturan. Gue kudu suwe bebaturan nih kemana. Wa wa qaulu Abil Mudfir Sam'ani, saja memang Sam'ani. Lan hiya tulus suhbah iku pendapatnya Imam Abil Mudfir As-Sam'ani. Wa wa qaulu Abil Mudfar Sam'ani. Kita mau apa bae, njaluk ke pokoknya. Bener ki. Di mugawis dan mugawas ki. Ampun. Dia bongor kenal je. Abil Mudfir Mudfar ki. Ada senjas mis ada ikon mah jadi baca ke sama anine beki sepakat sama anine mah ya. Ya wes lah. Ngaya soalnya hari mang semani mah. Kene nega sama ani ki. Mudfir Mudfar jarang ki. Iya. 3 ma'rifatuhu birriwaya anhu. Warwe seorang simu'anin kalawan periwayatan saking simu'anin. Iya tah anu ni saking mu'anin. Ma'rifatuhu birriwaya dikeweruinane simu'anin ku dikurane ka sebab apa? Kalawan periwayatan anu saking mu'anin. Artinya memang ya ahli riwayat. Ma'rifatuhu dikeweruinane simu'anin. Dikewarui ke apa? Birriwayat anu kalawan riwayat anu saking mu'anin. Konon ku. Ya. Wa huwa qaulu Abi Amrin Ad-Dani lan ya ketiga ke iku pendapatnya Abi Amr Ad-Dani. Jadi nyangkin artinya mas apa sulit merenakakan. Lamun kita ngambil pendapat Imam Muslim, pokoknya yang penting orang mudalis lan imkan ketemu diterima an ya konon. Tapi jada Imam Bukhari seperti Imam Bukhari rada ketat. Orang bisa an ini seperti kayak mau kah? Sing hadasana Sufyan. Sufyan iki an Usama bin Zaid. Nah, mulai mu'an. Apakah Sufyan iki artinya mah pernah ketemu karo Usama? Nah, jadi Imam Muslim imkan karena apa Sufyan karo Usama iki memang usiane ora adoh. Toli maning setempat umpama pada ning Irak umpama. Bisa saja kan imkan lah. Terus an Utsman bin Urwah anaknya artinya makon Urwah Utsman ki kar Usama ki primen digelati maning. Jare Imam Bukhari mah ora bisa makonon kudu ana penjelasan sing sejelas-jelasnya bahwa Sufyan karo Usama iki memang apa? Subutul liqa memang kependak kudu anak apa keterangannya pernah kependak wong rorok iki. Jare sapa? Imam Abil Mudfir Mudfar mangsam anima, ora bisa. Senajan kependak lah. Kudu suwe bebaturane antara Sufyan karo Usama ki. Ari kependak doang mah apa? Kudu suwe. Makon. Jadi memang apa ya? Untuk menyeleksi hadisiku sangat ketat. Ora seolah-olah gampang bae. Tariful mu'annan lughatan ismu maf'ul min annana bimana qala anna. Hiya mu'annan iku ismu maf'ul saking annana bimana qala anna wa qala makna qala ngucap sing lafaz anna. Ba istilahan wa huwa qaulur rawi haddatsana fulan ana fulanan qala. Indal istilah wa huwa lan ya mu'annan iku ucapan rawi lafaz hadatsana fulan anna fulanan. Sifat kono nek mu'annan kan anan. Setunes fulan ngucap ya fulan. Hukmul mu'annan qala Ahmadu wa jama'atun huwa munqati'un hatta yatabayyana tisalu. Ngucap sahabat Imam Ahmad wa jama'ah lan berjamaah lan jamaah sakelompok ulama ing lapad huwa ya mu'annan
iku hadis munqati mala-mala nyata apa nerima tetemune hadis mu'annan, nerima nyambungnya hadis mu'annan. Wa hadzal qawlu ghairu mu'tamadin lan utawi iki laqaul iku seliyane kang den gegeongi. Ora kena jadi sandaran ki mah pendapat Imam Ahmad dan jamaah ki mah. Sing kena jadi sandaran apa beki wa qalal jumhur. Anna ka'an. Ngucap sama jumhur setuhune anna iku kayaan. Ci, ana mengenasabakan anu ngejerakan. Jadi anna iku kayaan. Wa mutlaquhu mahmulun alal ittisal was sama bisyurutil mutaqaddimat. Lan utawi ngamutlakaken mu'annan iku mahmul kang den tanggungaken ing atase ittisal lan sama. Cuman kalau misalkan syarat kang terima dingin kah ning mu'annan. Ay anal mu'annana kal mu'annani. Tegese satuhune hadis mu'annan iku kaya hadis mu'annan. Kaku kaya pada kaya wajah sabae apa fil hukmi ing dalam hukume pada wa bisyuruti lan kelawan sakasyarat nafsi hal madkurah dewe kasyurut kang wis den sebut fi naw'il mu'annan ing dalam jenis hadis mu'annan pada maksudnya persis ora ana ding dibuang. Oh nan ya paham. Al-maqsidu salis al-mardud bisababi ta'nin firrawi wallahu alam bisawab.